Yang sudah netas. Yang sudah netas ini dihitung guys. Nanti belum telurnya guys. Nah, ini saudara Gunawan menghitung ular yang sudah menetas. Ular ini mematikan. Gimana Gus? 5. Nah. Sing gede kok nang kono mbok, semene iki. 7. Ora, rong. Oh, nak gelem ngeduk kena. 8. Keduk kok, Pak. 9. 9. Ini yang sudah netas ada 9. Jumlah keseluruhan ini belum sampai dihitung semuanya. 10. Iki Gun, petilane iki Gun. 11. Lah iki lho anggere gedhe kabeh aduh. Dunya iki kebak ulok. 14. Awas Mas ojo medhut. 15. Dimas jangan turun, ini banyak ular. 15. Sik, ora nang yo. Olah engko bakar ngono wae lah. 16. Kayak teko babone engko bakar, lebone kedus kene. 12. 19. 20. Ada 21 nih guys. Lek sampean ngarepe kanan keduk maning. Yang sudah menetas. Iya gue nang ngono gue. Iya nang ngarepe. Nang. Ora iya. Iya karo mandan ngetan. Iya. Kayak nasi ana sing ketinggalan lho. Iya. Ketinggalan. Ulon. Ndoke ditung Gun. Kaget yakin enggak ulun. Ndoke iki wis Benar. Ndoke gue ditung. Lah ini telurnya ada berapa ini guys? Hitung dulu guys. Ditung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18. Wah, banyak sekali guys. Kalau kurang nanti telur saya guys. Ndoke semosting. Ndoke nek 13. Terus apa lu? Aja salem ae, cutik bae. Foto. Oh dipotai maning. Lah mau catat mau sita nanti. Iki lho dipecah metu anake. Iya lho. Karena bolongan tutupe, Bang. Iya. Ora aku man sing bongkar sing kene iki lho. Us iki aneh iki. Iya. Aku kok lho ger iya wae karo Adewarti. Ngono ki lho, Lik. Nah, nek kono ki mau sampean diuruk mau. Iki spol kok, Dok. Ora sing wetan, Lik. Ora nek mau sampean mau nguruke mau ki. Iya suarane lho. Iya yo biasane ganas lho ngene iki. Ya awan, mesti lek wong ngi. Biasane sing anu wayahe. Ora sagon. Yo kuwi sisan. Wayahe konangan anggere ora lho, ora. Iki kaya lur mau ora kono anu. Oh, gede tenan Lah adi lho kure kenduk kaya wedok. Kurang cepet Adi kok. nutuke kok mabuk ngono ndak gegere. Wis. Singatan Lik, sing titik pertama mukane Lik. Woi. Titik pertama ge. Kuwi wae. Kayu. Kayu diobong. Diobong pe kono. Tupe kayu lah kono bae. Nah kono kuwi titik pertama mukane lho. Kasing gede Kabeh karo babone. Karo babone. Hah? Ki mau nak. Lho kuwi tinggalan iki bakar berarti. Iya ora. Wis yang pertama kok. Korene Yang pertama uang kono ya. Weh, mosok dhewe kedura kuat lah, Kang. Kuat. Pertama kan nang kono mau. Kok garing dipoto wis. Gede wis ini wis. Kae Mbak, posting kae Mbak. Itu guys ular guys. Ah, kuwi engko kan ular ini mematikan. Bisanya tidak ada penawarnya guys. Lihat iki guys. rasaku kudu babone sih, babone metu kae mau. Enggak semaput ora lek. Ora tapi sing gede ki mau wedoke Kang. Sing gawe. Nah, ini guys, besar sekali guys. Nih, yang kena ini guys, tadinya ada 4 guys. Cuman kena. Weh bisane kowe. Piro mau? 5. Cuma kena 4 guys. Guys, yang satu dimasukkan di parit. Weh, ana rong maning kowe. Ora bisa bukan iki mau coba keduk maning Gun. Jelas. Analan, Bro. Jelas. Maju langsung. Oh jendlengar. Kok modele nutup iki kon. Ana ora Gun. Ora mbok. Sik Pak Dik. Besar ini ada 3 guys. Wih gelem nek kuwi. Markas kuwi. Bakar guys. Markasne kuwi. Cepet Pak Dik nek markasne. Markasne. Enak markas meneh. Markas besar. Wis dipoto wis. Oh, markas besar oi. Sik sik. Analan yo lek. Anake ra ketok lah dipotoi. Mau wes mau. Ketora Gun. Sik, jogrok sik. Ora. Paling ya babang kuwi mau kok. Limit banget. Mau. Ya ora kaya ini nang kono kuwi gelem meneh kuwi kono kuwi. Ya masih tunggal sing gede metu. Mosok sih?
guys, masih ada lubangnya guys. Kenapa Lik? Ini masih ana Lik. Bilang gon bae lho. Foto burung kowe.